dalam namun kepingin sangat nggo kanca-kanca sedaya hormat dhateng Lirboyo ingkang saestu tabarukan dhateng Lirboyo lewat khidmah ingkang saestu leres ingkang pun ngendikaaken dhateng para masayikh wa barokatuh bil khidmah panci sing jenengane barokah wagitipun namung saking khidmah sinaosa para kasepuhan ngendikaaken ndongaaken dhateng kula panjenengan sedaya ya wis muga-muga uripmu tambah barokah artosipun menawi tambah barokah didongake tambah barokah berarti kula panjenengan enteng anggonipun khidmah mboten waget kanthi doa mboten waget tetep sing jenengane golek barokah tetep lewat khidmah niki himasal menika wadah ingkang pun dipun damel dhateng Mbah Yai Idris kagem kula panjenengan khidmah. Alhamdulillah kula panjenengan leres sampun khidmah dhateng masyarakat kanthi sae dipun carane masyarakat menjadi langkung sae masyarakat do gelem montokke anak kula panjenengan kedah Pak nek sing cok ngasto mik ngeten iki sing biasane ra kitung 10 menit cok bahas pondok pesantren